Amal Nikarin Saratisti toko Flow Farmasian. Kula sampun ting panggon eman Lantak Tanjung Kusedayu. Ingkang sepisanan kula ngebasuh tangan rumiyin sadèrèngipun nedha. Sadèrèngipun kula nedha, kula lajeng ndonga rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kula sampun ndonga. Kula lajeng nyoba makman lan Tanjung khas Kudus sing saka beras dibungkusi godhong-godhong. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula sampun nedha. Rasane enak, gurih, lan legi. Ngetokake uga lembut. Ayo kanca-kanca tuku lentok ing warung Kusedayu.